Asyik. Sik tak selingin dangdut Mbah Sabdi. Juragane kayu mujungan ya iki. Anak buahe mangan gento. Iki bocahe Pak Sutris 2017 20 Juli tayub gler. Ya, lek iki bosku iki. Sing nguripi aku ya iki. Goyang Pak. Mas Bedar goyang. Kereke satu hujan kereke saya suwe antar kuduke Mbak Munir goyang Mbak Nir ngene kono. Apu Riko nah Mas Ali Bodeng kita goyang. apa tahan dirasano Mas Arni Bejlek goyang. Rani mancu di eman Mas Gadot goyang Dot, ayo Dot. Sari seru di kota Isan Aju ojo wedi kelangan Terima nada. Dong jodoh sing bakalian SJS kita goyang lagi. Say. Kakung Sadeli pupus gedang bariki. Kari manis kurang manis tambahi gula wes ya wes dong riko mikir sing gula Patakit goyang patakit. Kari manis kurang manis tambahi gula wes ya wes nanti pikir apa kerasa kerekes aduh hujan saya suwi
Abu Rika nangis sing tahan dirasakno. Pak Supri, wah sampur sabar sawat awis tamune kathah Pak Pedor ya. Siap. Wae bangkune Mas Pedor dan kawan-kawan Pak Sonolo sabar sawat awis tamune kathah sangat marai. Sing meja bawah sendiri yo sabar. Kari manis kurang manis tambahi gula wes ya wes dong riko mikir sing guna kari manis kurang manis tambahi gula wes ya wes hang dipikir apa kerasa saya suwi antar duduke Abu Rika nangis apa tahan dirasakno. Matur suwun Pak Sumarni Bu Soijah iki ngunduh saba munjungan tanggale 26 Mei 2026 Mei 2026 Bapak Sumarni ngunduh saba munjungan ya ready.